karo dikenal-kenal kisik. Wiwit saka sing cerak iki, sing paling cerak. Kidulku persis. Kidulku caket. Heeh. Namanya siapa? Mbak Dani. Anu kok Mbak Dani? Lah kene aduh. Nggih. Sinten, Mbak? Nami kula Kenny Handaruning, Mas. Kenny Handaruning. Nun Handaruning. Handaruning. Nggih. Nggih. Ki dalem saking Pundong, Bantul. saking Pundong. Nggih. Oh, ayo kuwi dan rada waspada karo Resa. Resa ku ya padha-padha le Pundong. Terus karo sing ngedram barang kuwi sing dong hati-hati. Dani hati-hati dan tenan dan. Iya. Tasih sekolah napa sampun lulus? Tasih sekolah, Mas. Tasih sekolah. Nggih. Sekolah wonten pundi? SMKI. SMKI kelas. Niki ajeng minggah kelas 3. Oh, sekolah neng SMKI apa jenenge SMKI? Kelas minggah kelas 3 ya. Ya. Oke. Lha munggah nganggo ada ora? Apa ancek-ancek Dani kuwi lho? Lah ya kon gendong. Nun. Kon gendong. Oh iya. Heeh, nggih. Matur nuwun Mbak Keni. Nggih, sampingnya, jejernya kidule. Sugeng dalu, Mas Dala. Nggih, sugeng dalu. Derek pitepangan. Aduh. Derek pitepangan nami kula Mayang. Mbak Mayang. Nggih. Nggih, Mbak Mayang kuwi dalam saking pundi, Mbak? Kula saking nek asline niku kula asli Jakarta, Mas. Asli. Oh, lo gue. Jakarta ngetan sithik, Mas. Lo gue. Iya. Jakarta ngetan sithik ki nendi? Ngetan sithik. Purworejo to? Kula Oh. Jakarta ngetan sithik Purworejo, Mas. Ya. Nggih. Heeh. Tasih sekolah, Mbak? Tasik. Kelas pinten? Wonten pundi? Kula kelas nggih, sami kalih Keni niki. Oh, sami. Ajeng minggah kelas 3. Ngagem mondo mboten? Nggih, matur sembah nuwun, Mbak Mayang nggih. Sami-sami. Nggih. Gesernya. Kidulipun. Sugeng dalu, Mas. Nggih, Dara. sugeng dalu, Mbak. Derek nepangaken Nun? derek Nggih. nepangaken nami kula Melania Azahra. Mbak Melania. Nggih. Melania Azahra. Azahra, oh nggih. Iki dalam saking pundi, Mbak? Kula saking Kulon Progo. Saking Kulon Progo? Nggih, leres. Oh, nggih, nggih. Saking Kulon Progo tasih sekolah napa sampun lulus, Mbak? Tasih sekolah. Tasih sekolah. Nggih. Wonten pundi kelas pinten? Kelas 3 ten SMKI, minggah kelas 3 3. niki. Nggih. Oh, nggih, kelas 3 ten SMKI nggih. Nggih. Oh, nggih. Matur nuwun, Mbak. Sinten mau? Melan. Sinten? Melan. Niki Melan. Melan. Nggih. Oh, nggih, matur sembah nuwun, Mbak Melan. Nggih, sami-sami, Mas. Nggih. Samping iki dule meneh. Nggih, nderek tepang Angladiwano, Mas Gading. Nami kula Dewi Mega Prastiwi. Nggih, jajare matur nuwun. Kok jahat banget. Ya ora, ya, Jahat kid herd aku. Anu weh. Pidalem saking pundi? Beroh. Terserah. Wis Kok idule to. ngambekan to iki? Njuk ngidule to. Gampang bedmu to iki. Teng Gunung Kidul, Mas Gading. Gunung Kidul. Nggih. Sampun. Tasih sekolah, Mbak? Sampun. Loh. Tasih. Nggih, nggih, pun. Matur Nggih, nuwun. pun, nggih.
Ye. Nggih. Kidule meneh. Nggih, sugeng dalu Mas Dala. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Nderek tepang nami kula Farah Febiola. Sinten, Mbak? Farah Febiola. Mbak Farah Febiola. Febiola, Nggih. Panggilannya? Yola. Yola. Oh, nggih, Mbak Yola. Pitalam saking pundi, Mbak? Kula saking Magelang. Saking Magelang. Nggih. Nggih, tasih sekolah napa sampun lulus? Sampun lulus. Sampun lulus, nggih. Nggih, matur mbah nuwun, Mbak Yola. Nggih. Jajare meneh kidule meneh. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Nggih, pripun? Lho, Nderek napa ngaken? Nggih. Nami kula Ara. Mbak Ara. Nggih. Oh, nggih. Pitalam saking pundi, Mbak Ara? Saking Magelang. Kok ana sing nulis kok pundong? Sing ngedram. Nggih, tasih sekolah, Mbak, napa sampun lulus? Sampun lulus. Sampun lulus, nggih. Nggih, matur mbah nuwun, Mbak Ara. Ya, wis dikenal ke kabeh. Ari seneng-senenge. Karo ndelok mau ana list lagu-lagune. List tembang. Yong. Mbak, ya sing didhisikke Mbak Mega iki sing caping gunung, kudu melok barang. Melok barang Mbak Mega niki. Nggih, Mas Gading. Pelok barang? Nggih. Ya berarti diganti wae. Sing liyane sik maksudnya iki. Karo Wah, aku wis kidhar ping loro iki. Ya wis, saiki wis ya. Pisan disengaki kepindho di PHP ambroh. Beruh. Tup. Is. Ya ora apa-apa, Mbak Mega sik wae. Mbak Meg. Astagfirullah, paringono kula kesabaran ya Allah, amin. Amin ya Allah. Ketoke pancene wong lanang iki panggone luput. Ayo, encenok Mas, jenengan to. Surat apa-apa. Ora apa-apa. Kali jumeneng nggih Mbak Mega nggih. Niki jumeneng. Jumeneng no. Nggih. Jumeneng karo dienggo buka rasane. Dibuka rasane karo ngenteni Kang Gareng le OTW. OTW saking pundi Mas Dalang? Tekan pedes kentakan bensin iki mau. Sapa ta janjane? Hah? Sinten ta sik dimaksud janjane? Oh, alah. Sekarang ya jemputan to. Lah teko keri kok. Iya. Ngagem bawa to Mbak Mega? Ndek. Ngagem. Tapi mawi ngagem kula ngepek nggih Mas. Ngepek sinten? Ngagem cakepan, ngagem Oh. catetan. Lah mboten napa-napa. Nggih. Nggih. Saben bengi
Jane kok nyebai to Mas jenengan ki. Nah iki lho. Napa? Tekan kene. Mas Gading. Nun. Jenengan salfok mboten? Alfa pripun? Kali Mas Dani. Lah pripun to? Lah ketwa ki guyang-guyu. Oh. Oh, ternyata ki kuwi to. Alah, ora pingko bali saka wayangan langsung dikodang. Nang nindung. Dingenekke kuwi. Bahagia kok ya sajake dan iki lagian. Lagi bahagia. Aku ki ya pengen nyawang. Nyawang sapa? Sama-sama kena. Aja sing kene. Engko kae marah no. Wah, ae. Semelang aku rodane nek nesu ki sok mangan Kenapa? slentem. Mangan slentem. Heeh. Ya ora apa-apa penting ra mangan iki lho. Heeh. Iki. Glo dan Arul dan lho kowe Mas, nek aku ora trima, Mas, balang nganggo slentem iki, Mas. Mas Arul, mboten pareng, mboten iku. Oh, lak ngono. Iki duweke sing nyelenthep. Napa, Pak? Ah, nggih. Wah. Semangat aku nek. Ngene. Aki. Matur nuwun Mas Riko sampun digangi. Makasih ya, Mas. Makasih. Mas Gading ngerti ra? Pun, Ketok pripun? iki Mas Wisnu kae iki ya ono nganu kok lirikane kok. Mbah apa? Ada. Oh. Kayak iki ngono neh. Apa? Menang to. Lho. Niki kula napa? Nika? Hah? Niki. Lho.
Ya. Heeh. Iya. Nggih, niki nggih ngaturaken wilujeng dalu ugi kagem sedaya pamirsa ingkang mirsani wonten YouTube Mas Gading. Nggih. Nggih, sugeng midhangetaken. Nggih. Niki nggih nyuwun pangapunten mawi kathah klenta-klentunipun nong niki nggih tasih sinau ngoten Nggih. Mas. Heeh. Tasih Ngono gitu. sinau sedanten. Yuk. Ayo Mas Gabres.
Caping gunung PLBR. PLBR ki Pelok barang. nah, ngono Iya. Gayeng ya. gayeng wae kok Saiki kowe Kang Gareng arep njaluk apa, njaluk sapa? Lagune apa? Terus sing nyanyi sapa? Ose mumpung Mumpung apa? Arep iki ana gubuk asmara terus ana sriuning no ngimpi ana ninggal katresnan. Oke, arep sing ngendi? sik slendro sik wae Ya, manut. apa Lah ya apa? gubuk asmara gubuk asmara Gubuk asmara. ya Gubuk asmara Mbak Melan karo dikancani Mbak Yola ngono. Nggih, Mas. Oh nggih, mboten napa-napa. Jumeneng, Jumeneng, Mas. jumeneng nggih no. Oh, nggih. Nggih, jumeneng. Monggo Mbak Yola. Yo sepote apik to. ae anyar kowe iki Ya. Gubuk asmara, Mbak. Nggih. Nggih, siap gubuk asmara ngagem bawa nggih. Langsung mawon, Mas. Apa pakai kudu nganggo bawa? Kudu nganggo bawa. Sing ngempul sirahe jeblok. Ya. Isih iki wis isih 3 lagu meneh. Ya. Arep apa meneh Kang Gareng? Sriuning, sruning juga boleh arep sriuning sik. anu Sapa Kang Gareng? Mbak Mayang Mbak Mayang sriuning. heeh iki iso ana spot sing disembunyikan apa ora iki nek iso ana dispoti meneh monggo Mbak Mayang Langsung mawon nggih niki. Nah. Ngagem bawa no, Mbak. Nggih, ngagem bawa. Sinebut pahlawan putri Sriyaning mustika
putra kanjeng sira lawe Pepilo wirat moyo tan wurung sriuning gugur dadi kusumaning bangsa Ora daya nggih, matur sembah nuwun, Mbak Maya. kula ngapunten nggih nek kathah kelintar-kelintunipun. Wah, pun mboten apa-apa. Mas. Nggih mboten apa-apa. Kula nggih kathah kelintak-kelintune kok niki. Nggih, ngapunten nggih, Nggih, Mas. sing penting seneng-seneng mawon. Nggih. Iya. Matur sembah nuwun, Mbak. Sami-sami, Mas. Terus Kang Gareng. Terus ke. Negara angin. Ngawur. Ngimpi wae. Hai, Ngimpi. ngimpi. Ngimpi sing nembang mengko anu Mbak Dani. Siapa? Mbak Dani. Kok ora ndungklak-ndungkluk ngono kuwi Dan? Tunjukkan ketampananmu. Sing bawa Mas Dani. Kok do malu-malu to iki? Pasangan kok do malu-malu. Mbok nek wis dadi pasangan ora usah malu-malu to. Jaim. Iya to. Ya ngimpi kuwi mah ya ora apa-apa. Mbak Kenny. Heeh. Mbak Kenny. Durip kesek mik. Nggih, jumeneng niki, Mas. Jumeneng no. Jumeneng. Oke. Menawa kon melumah. Weh. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Dan udu aku lho Dan. Ora nek pegel ngono lho, Mas. Kan yo Nun? nek pegel lak yo tetulon. Lah iya. Ngono. Ya kuwi mau. Sute. Heeh. Astagfirullah. Sing ngempul terus caper ya gagi-gagi kan mau. Iya. Ngimpi Mbak Kenny. Nggih. Nggih. Ngagem bawa to? Nggih, ngagem. Wah, siap. Ngambara ing awang-awang
bareng ngunggahi kuno Sing ngempul langsung sidik-sidik terus gi su caper gitu. Caper sing ngempul caper ah. ketungkol ngumbar kekasan satemah kinawa ngimpi Enggak. Dek, sampun mas. Ampun. Oke, Nggih, matur nuwun. oke. Nggih. Kaget mas. Kaget. Oke, Kaget ngopo? ya kaget. Enggak. Iki piye Kang Gareng? Sak lagu meneh dienggo penutupan. Penutupan. Jumeneng kabeh berarti Kang Gareng. Nah iya no. Sing dangdut. Apa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Ha anu. Jumeneng kabeh. Jumeneng kabeh, ngadeg kabeh. Sak wiyagane munggah. Ya. Disepoti ra Kang Gareng sepatno. Kabeh. Jumeneng sih. Ya. Sepote nganggo manut kanca. Iya, monggo kanca-kanca. Nanggung ngono pi to? Wah. Oh. Do seneng sing nanggung-nanggung. Ora ngono. Kok Ninggal katresnan. iki geser wae apa-apa jane? Ngamen joget ra pancal-pancalan. Iya to. Lah ya piye nek ngene iki pancal-pancalan? Nah, aku pancal-pancalan kejem. Iya to. Apa meh ngarep buri? Apa meh ngene manut? Heh? Ya wes, ngene. Yo. Nah. Nah, ngene. Ngene. Ya. Ya, semua sip. Siap gerak ini pimpinan barisan. Ya, Saya ayo. ambil alih. Oh, disiapke. Disiapke, Mik. Saya ketera ra iki. Oh iya, oke, boleh. Ya. Simpingan. Iki sejarahnya siap iki. Yo. Pun. Enggak, Mas Ampun. Gabres. Wawenang Grup Indonesia.